Wayang bagi lan sayuk jo antas takdiro apa yang to ngandiro siro inda kulina in marikane saben-saben werna minat tafakuri sangking tafakur menghadirkan ma'im perkara yunasi bukang nyesuaini apa mahu ing nau inda kulina ma'im perkara yunasi bukang mantesi apa mahu ing kula hadanau in minal ayati sayang bura-bura ayat wal akhbari lan bura-bura hadis wal asari lan bura-bura dawe ulama wajtanib lan ngedui siro atafakuro ing mikir-mikir fidatillahi ta'ala ing dalam kahanan hakikat dari Allah ta'ala wasifati lan sifati Allah min haitsu tatlufu sangi sirani golek siro almahiyata ing inti watu akilu lan angen-angen siro alkehiyata ing coro jadi gak jogeman mikir Allah bentuk piye terus asal usule piye terus Allah iku piye gak usah ngono iku mari kafir ini jenis tatluful mahiyah. Sementing gue neng dunia, nong nikmati Allah, nikmati wae. Tapi rasa mikir dari pangeran. Waktu riwayat teman-teman dan riwayat nomor marfu'an Khalid dan angkat mesti dinisbat no ila Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Apa sing diriwayat no tafakkaru fi ayatillah. Tafakkaru mikir sira kabeh fi ayatillah ing dalam biro-biro ayat Allah. Wala tafakkaru lan ojo mikir sira kabeh fillahi ing dalam zate Allah. Sing terkenal iki tafakkaru fi khalqillah wala tatafakkaru fillah fatahliku. Nah sing terkenal iki berpikirlah ayat Allah tapi ojo mikir tentang Allah fatahliku pasti kamu rusak. Nah teng ngene riwayat niki fa innakum mongko sak temne sira kabeh lan takduru iku ora bakal menemukan sira kabeh ing Allah hakqati kaya hak-hak kemuliaane Allah. Mesti kamu mikir Allah udah akan menemukan Allah karena Allah itu zat sing mukhalafatul lil khawatir. Artinya gini, otak kita secerdas-cerdas apapun materinya itu khawatir, sesuatu sing profan, sing hadis. Sementara sing mbok pikir iku qadim. Jadi enggak akan kamu paham tentang Allah. Wis ora ngarah paham, ambek Allah dilarang mikir tentang Allah, wis penak le. Paham nggih? Wis mikir wae ayat-ayate Allah. Terus kemana nak kau ngalam nikmati wayne mata bos tiga i pelem semuanya pelem manis tiga i duran muni duran ni nak. Wes uang lu gampang. Timbang kau mikir date Allah malah rusak. Elam ta'rifu tegese orang mikir orang ngerti sira kabeh ing Allah hakka ma'rifatihi klan sak hak-hake. Date hakka ma'rifati klan sak hak-hake ma'rifat ning Allah. Jadi kamu pikir kayak apa tentang Allah, tetap saja kamu enggak akan tahu yang sebenarnya. Mulane ora usah dipikir. Wis kita mikir perintahe piye, larangane piye, sing dadekno ridane piye, sing dadekno bendune piye, tapi ora usah mikir date Allah. Wal maqala sadisata asyarti maqala kang kaping 16 an ba'dil hukama, sing sebagiane pira-pira ahli hikmah rahimahullah. Utane dawuh ngene. Bena ya dayit